Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuliwang iki ingone pakat dikaseno. Aja madhep rene tak biasa biasmu kok. Ya kowe patung apa? Bangsa aku goblok, ora kaya biasane. Ora tak kentel biasa ora kapok kae. Menang kowe kaya kocluk tenan kowe. Ayo Mbak, ayo persiapan lebih agak biasa Mbak. Yo iki goblok kok piye ta kuwi? Ayo. Kuwi ora kaya biasane. Kuwi iki aja nolak-nolak ana mungsuhmu ki aku. Aja ngerti kono. Aja atung-atung kono terus. Kok mungsuhmu aku malah ketemu ning yoga. Rene rawani. Iya, aku ora bakal wedi karo kowe. Udah botak nengeh. Ayo. Belajar ujimu, coba ayo, awas, ayo aman ya, ayo maju nih, maju. Iki lo tau pernah saya udah aku. Tinggal di uang gini aku ya isin. Bu. Aku tak tutup ke dulu tuh, aku tak tutup karo gue iki. Aja ngono, ini no aku aja karo wong wedok muka aku. Tapi ora mesti ora kowe jago kulit rambutmu nempel kata. Nah, ini nempel kata tutup mati gara aku tak enes tak pedal. Matamu sing lolo gak tikus ya. Ayo dah, ayo. Ayo besok.